Ayo cuk. Gogo. Apa iki Mas Dodo? Ayo. Jae wono apa yang paling rasa. Hey! Jae wono rasa apa yang rasaku. Jae wono rasa ayah.
sak lagune Pak Marjilan. Piye, Jong? Heeh, buri apa Mas? Ya, Heeh. Kesayangan apa Mas? sayangan. Oh, pokoke nek iki kan lah mantenan to iki. Nggih, leres Pak Marji. Yes, pokoke jumbuh karo kahanan lagi sayang-sayangan. Nggih. Leres Pak Marji. Ya, memang manut pokoke. Nggih. Tembangin apa, Mas? Sayang-sayangan. Sayang-sayang apa Kesayangan. kesayangan? Kesayangan wae. Wis ora sayang-sayang. Ora. Sebenarnya kan kaya aku wis ora sayang-sayangan. Ya kita aturaken sangat agungnya pamatur nuwun dumateng Danang Pro Audio Sound system, Sound Ije, system. luar Dan biasa. juga YouTubernya Indonesia ngelumpuk tadi siji nang kene. Yang tidak bisa disebutkan satu persatu ya, Mas. Karena ya wis saking wakai. Alhamdulillah, matur Jadi- suwun awit panjang kuyungipun. Iya nggih. Sedaya matur nuwun. Mugi-mugi rezekinipun lancar. Amin. Ya. Nek sing ke mau mantene kuncung wis ndongake kok ya, Pak. Wis tak dongake ngomong. Terus nulari sesuk balik. Aku wis urung, aku wis ora arep ndongake. Nggih. Ya ora apa-apa kok ya. Ayo wajiban kok. Monggo Mas. Monggo kanca-kanca. Yuk. Pardi Raharjo. Kesayanganku. Berani tampil beda, asik musiknya, ada aja idenya. MR lagi. Kang Mas kesayangan koyo ngene rasane nadang rindu suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nadang rindu Kang Mas sayang sing tak tresnani cicik wedi aku ora bakal ganti mah apa sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi aku golek tali kota Aku ra kemis etiramu. Curi kerasane apa wis ana gantine. Kapok aku isih sayang. Tresnaku ora bakal ilang. Pak Bowo jagat tresnamu kaya dene aku kan jaga tresnamu tak pasrahake mring pangeran yen mesti kedua ora bakal kurang dalan urung karuan jojo Kamu kok jodoh kuwi angel. angel Bojo kuwi gampang. gampang bener hei Mardi Reza Tata Angelina yo Kang Mas Koyo ngene rasane ati iki
sayang tresnaku ora bakal ilang. Aku renang ing atiku pirang curiga rasane aku wis ngomong janjine apa aku isih sayang rasaku ora bakal ilang. Mas ayo kene aku kangen tresnamu dapat raki mring pangeran yen pas kejodoh ora bakal kurang galang. Aku ing atiku pirang curiga rasane apa wis ana gantine kamu aku isih sayang rasaku ora bakal ilang. Kang mas kaya iki aku kangen Joko tresnamu dapat raki mring pangeran yen masih kudu ora bakal kurang dalang. Yen Gusti jodoh bakal ana dalang. Ya Ya sudah dikasih kesayangan. Gumiak tenan ya Mas. Wes Heeh, pengrawite iki do sempak-sempak. Sembarangan. kompak kono. Kompak. Sempak. Lah kok sempak? Kowe ora ngerti to artine sempak iki? Semangat dan kompak kabeh. Oh, Makane kowe iki aja do sarusik to. Kok Nek- dengaran Amelia ki rada mletik ya. Lagi kita. Lagi ki. Oh iya. Heeh, sajake kok ya agek waras. Alah jangan. Bujar. Inje dasare ngono pengrawite Sempak-sempak. Ijek nom, Heeh. ijek timur, Joko. Joko sing ngendi Joko? Aku tak Lah iki Joko karo kabeh. nyawang. Joko Oh, iki kabeh. Joko kabeh. Heeh, dudane Berarti- ya oke. Berarti aku tak milih ya. Arep milih Arep milih kan aku kan ya isih perawan toh. perawan jahitan kuwi kok ya. Ayo dilam Inje kesini. yo semonggo, Cong. Yuk, 3, 2, 1. Mardi Rarjo. Hoya. Yo. Plasone. Ya. Oh ya. Yuk. Oh ya. Adil. Yuk. Tok. Yo. Ah, oh iya. Yo. Yo. Ah, oh. Yuk. Yo. Iya. Oh iya. Iya. Oh
Oh ya. Oh ya. Iyo. Oi. Oh. Oh. Oh ya. Oh ya. Ayo Cel, ayo Cel. Iya. Hoya. Ayo yo. Oi. Berkah kang penting ketitik kang ora bakal ketara sesati dirayu margira harjo terus jaya. Yo. Mas Revo, Mas Revo. Ayo Ayo Mas mas. Revo. Mas Revo. Ayo Mas Revo. Mas Revo diantara merebut wonten ing arena. Siapa Tasto atau ibunya? Iyo. Oi. Oh ya. Iyo. Ayo, ayo, ayo. Monggo Mas Revo. Mas Revo. Isa sore loh mas. Mengko ya aja kewong e. Monggo Mas Revo, monggo. Lera-lere selak diteni penontonnya. Timbang saya, ayo Mas Revuti, yo. Ayo Mbak. Iyo. Yo. Selamat. Yo. Selamat. Kondus. Yo ya. Yo. Lurus. Ayo. Iyo. Ya, Martira Harjo. Berani tampil beda, asik musiknya, ada idenya. Iya. Tapi. Ya. Yo.
tane gunung lawu lekan paringi soto dino niku muda-mudi asa sonco pale gampang ngobar ngobar tumata grojogan Ya Mas Agus. Nyuwun pangapunten dumateng penonton ingkang wonten ing sanginggil panggung ingkang wonten kepentingan kasuwun mandhap. Sepindah malih penonton ingkang wonten ing sanginggil panggung ingkang boten gadah kepentingan wonten ing panggung sumangga kasuwun mandhap amargi panggung sampun ambles. Miring. Yo. Yo. Panggungnya mirip Pak Pur. Ayo. Sumangga nyuwun kesadaranipun kagem penonton ingkang wonten ing panggung kasuwun mandhap amargi panggung sampun miring. Yo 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 yo. Monggo, monggo teman-teman. Oh iya. Mas Revo. Mas Revo. Iyo, iyo, iyo. Yang mana, Cok? Iya. Mas Mbak Revo. Monggo. Ya ya Ya. Monggo Mas. Mas Revo. Ya. Anek gelem ngono karo aku. Iya.
Yuk, yuk. Ayo. Yo. Mundur. Yo. Wah. Yuk. Ya. Yuk, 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 yuk ya. Yuk. Semego jiwa gawe sesepapulan Pusana nira sutra maca warna lan bensaroke pati sesengena iki lho jati lan Jawa Yuk. Yo.
Yo. Ya, ayo Yo. mas. Yo. Terus, ya. Yo. Yo. He. Yo. Ya. Yo. Yo. Le. Yo. Yo. Yo ya. Yo. Terima kasih kepada Danang Pro Audio, sound system dan juga YouTuber Jogja Jateng.
Mas Revo. Sing apa nih? Bareng ngeteri semongko terus malah hilang. Ngambek. Gelundung dhewe. Yuk. Hey. Monggo yo. Selamat. Ya. Yo Pak Bon. Gas ke yo. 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 Terus Ya. tar yo. Kondur. Ayo. Iya. Oh iya. Iya. Kal Bali. Ayo ingkal bali. Wis sore. Hilar. Yuk. Wes mesti nasibku aku ditinggal bojomu Nambah usir saka omah. Sano. awan
Kiraku tansah tuku Yo. Gilar, gilar, ya. Oh, kondor. Kondor. Iya. Yo ya. Selamat dulu. Yo. Yo ya. Yo ya. Terus. Yo. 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 Areo. Yo. Yo. Yo dibantu yo. Gendong, Mas. Ayo tak gendong. Bapaknya yang gendong. Ora kuat bapaknya. Ayo, Yo bareng yo. gendong no. Ora kuat. Duh, padha wae lek ra kuat piye. Ayo Mas, ayo Mas. Ayo dul. Ya, oh, ha, oh. Oh, ya. Ayo. Ayo, Man. Ya, oh, ha, oh. Ya. Dong ala ya, dong ala ya, dong ala ya, ala ya, oh, aha, Yo. ala ya, Ya. ala ya, Yo. ala ya, ala ya, ala ya, ala ya, ala ya,
Iyo. Yuk. Iya konter. Marji Raharjo. Iyo. Tresno ati digawe woyo Tresno ati digawe woyo Tresno ati digawe woyo Tresno ati digawe woyo woyo nalendra satrio ing Madukara yuk Yo.
Mekaten para rawuh Bapak kaping kalih saking Mardi Raharjo. Kangge ngrantos Bapak ingkang kaping 3 pemain putri kapurih mlebet foto kalian temanten kekali.